Astagfirullahaladzim. Pun ngantuk? Ah, kok boten semangat sih? Antar sing empun, antar sing dereng. Koyok wingenane nih kalau satu, ngata nih kalau. Pun ngantuk napa dereng? Alhamdulillah. Ni orang ngantuk satu. Ini kata gak nyang. Menang, ya Allah. Mas Mujiarto kok iso koyo ngene. Gak nyono gak ngira. Biasane kumpul kula. Niki pun mantun niki pun mbok tau kumpul pun. Wis. Gawe grup dhewe. Kalau bapak-bapak perangkat desa. Bengi niki malam tasakuran diparingi terang. Alhamdulillah. Ayo cak sak pira cak. Lakone dawa iki engko. Sampai subuh. Bengi kalau undangane Bapak Mujiarto hajate malam tasakuran. Yo, jod, satu. Oleh pandukunge wong sak desa, insya Allah dibarokai Gusti Pangeran, amin. Kembang gedang dipangan wedhus sing gawe kaos abang budal gak adus. Cek terang jene kok ora popo. Soro awiwe
10 dino suwene kandungan disangga wong atu bengi ki hajate malam tasakuran tasakurane bapak muji arto rasa syukure nanggone sing kuwasa mergo wingenane didukung wong sak desa muga-muga oleh barokah ing Gusti mergo mari nglaksanakno pesta demokrasi sapa sing mari pesta demokrasi saiki wis padha nyawiji mbangun desa iku sing nomer siji mula bengi iki dulur ditanggapno hiburan kanggo nyenengno wong sak pirang pirang uga rasa syukure masyarakat sambeng muga-muga mari tasakuran diparingi seger kuwarasan amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah irobbil alamin dene napa kula bengini iki cak warta pribadi gak lali gak luput kudu ngucapno syukur alhamdulillah mergo napa diparingi rejeki sapa ae sing dikeki rejeki nek gelem syukur ora tambah dikurangi rejekine ditambahi rejekine luwe-luwe penyenipun Bapak Mujiarto sekeluarga juga warga masyarakat sambeng khususe desa Ardirejo nggih. Alhamdulillah rasa syukure tambah luar biasa. Kula percaya, kula yakin nek masyarakat kene wis mari ngleksanakno pesta demokrasi ya wis wong wis bar kok. Sapa ae sing dadi lurahe, sapa ae sing dadi kepala desane ya iku kepala desane. Mergo mari ngleksanakno pesta demokrasi. Dadi pesta demokrasi niku mesti enek sing kalah, enek sing menang. Kula yakin lan percaya nek masyarakat sambeng senajan sakmene kae iki biyen wingenane beda pilihan. Tapi nyatane bengi iki wis iso ngumpul dadi siji kuwabeh nguwasno aku. Tapi wingenane nguwasno Mas Mujiarto. Jarene ibu-ibu sing nduk pawon. Sing awake cuwilik niku wau lho. Sinten niku wau kirangan ndodok sampe gak iso. Alhamdulillah. Cak Warto masyarakat mriki niku seneng hiburan. Panjenengane kula yakin lan percaya. Kula selamat dadi seniman. Main ludrukan nggih tasik nembe ping pindho niki nek mboten salah. Riyin kali bengi niki. Tapi biyen waktu enten tanggal-tanggal nasional, hari-hari nasional 17 Agustus mesti teng kecamatan ludrukan. Tapi niki selama niki berapa tahun pun mboten enten ludrukan. Paling campur sari, orkesan, elektunan ngoten mawon. Tapi bengi niki sing terpilih niki termasuk pemuda idola, pemuda idaman, turunane lurah. Saestu niku dulure dadi lurah ten Gedung Jero, ponakane dadi lurah ten kene pundi niku Mawut. Nah ten Mawut
Terus niki Mas Mujiarto jenenge wis ketok Mujiarto. Insya Allah nek sampean milih Mas Mujiarto pun terjadi niki, insya Allah nek enten kegiatan nopo mawon sampean jaluk nopo mawon keturutan. Jaluk warto sedino ping telu keturutan sampean. Temenan kula mboten sombong. Kula kumpul kali Mas Mujiarto mboten setahun rong tahun. Pun berapa tahun saestu niki. Tiyang niku mboten isoan. Mas Mujiarto niku mboten isoan. Macul gak iso. Traktor gak iso. Isone mok Daud. Boten guyon Mas Mujiarto. Biasane mirsani bengi iki tak gojloki. Temenan. Adik bengi niki nangkap ludruke ponakane dhewe. Ketuane ponakane dhewe padha lurai. Mesti bayaran boten padha. Temenan bengi niki alah spesial kanca-kanca niku pun diamplopi kali Bu Lurah. Kali Ibu Dika pun diamplopi kabeh. Karek kula dhewe sing dereng. Jelas iki nggo. Mesti sak menten. Temenan alhamdulillah. Yo wis muga-muga liwat bengi iki malam tasyukuran Mas Mujiarto sekeluarga sudah menjadi pimpinan dadi ndase wong sak desa. Kula ngapunten niki ngimutne kali Mas Mujiarto. Mbok menawa pendukunge napa warga masyarakate Mas Mujiarto mlakune mboten bener tolong dielingno nggih. Mergo cek enom. Ngoten lho. Sik enom niku biasane kena pengaruh ngiwonengen. Tapi insya Allah Mas Mujiarto insya Allah tiange niku jejeg. Mboten tau dijak ngeten-ngeten purun mboten nate. Temenan. Siji kali kanca kula gepeng. Dijak ngene ya ngene, menggo. Siji kali kula. Dijak ngene ya ngene, menggo. Tapi nek Mas Mujiarto, insya Allah bengi niki malam tasyukuran oleh barokah Kang Maha Kuwasa. Insya Allah, Allahumma amin, amin ya robbal alamin. Ngomong to, gak rokokan. Kecut. Milih to, gak oleh sangu. Kecut. Masih aku engko ya ngono. Dakel to gak disangoni. Kecut. Temenan ya Allah. Dekna Mas. Kenaan gepeng yo. Bayarane padha sak jutae kok. Temenan lho nek sing muni apa dhuwit jarene. Gak percaya nek bayarane warta sak juta, gak percaya sampean takoni Pak Lurah nyar niki. Mungkin dereng ditambahi 200 mesti. Gak tambahi yo kebacut ngono ae. Ya. Ibarat kembang kowe pancen wangi, ibarat debu kowe pancen legi, akeh kembang sing padha marani ngisap sari sarine kembang. Ngurusi dhuwit ora leren-leren to peng kon niku. Sing penting ngestokno. Ngene iki ajate syukur.
ana daleme sapa iki? Panjenengane Mas Lurah Baru. Lah iya, Mas Mujiarto. Oh, ngeleng-ngeleng jenenge wong. Lho, sida engko disuda bayaramu. Kepala Desa Baru yang baru dilantik tanggal 7 kala wingenane. Iya. Mas Mujiarto. Oh, jember. Lah wong aku sing takok karo bojone Bu Lurah kok iso kok leren. Asline jenenge iku lho. Kalon to dhisik. Kok leren takok lan dhewek ki sing paham. Lah iya jenenge lak Mujiarto to. Dudu Pak Lurah iki lho. Mas Lurah Bagong lho. Gepeng tak juotos lho pengen kok. Tak juotos lho kon kok. Iki jembri wong. Piye kene sing paham dhewek. Kok iso ngeleh jenenge wong. Heh, kon iku iso-iso. Bagong ku dulure Gareng Semar Petro. Lha apa Pak Lurah Mujiarto kok iso? Iso-iso ae kon niku. Iki piye kok tok ora diomong iku. Kok mbok iki kepala desa yang baru Bapak Mujiarto, Mas Mujiarto. Alon to dhisik. Iki gapeng yo apa sih kon niku? Kok ta ototmu aja metu sak lengen. Ha iki engko nek pedhot semaput. Iki ngono. Adike Mas Joko kuya jumeneng lurah nok mawon. Asing karo sapa? Ponakane Mas Dika kuwi ya jumeneng lurah. Lah iya to. Adike Mas Septi kuwi ya jumeneng lurah. Lah iya ngene gedung jero to. Nduri. Heeh. Lah iki Mas Mujiarto. Bagong kok. Iki ngeleh jenenge wong biyen jek usume remi kok remi terus. Ngomong apa kok niku? Kok iso aku gak pas baso beng kok gak pas gak pede blas aku temen aku ora pede blas aku wis gak apa kok bengi iki aku pentas nang daleme Pak Lurah Bagong ha nek kowe pentas gone sapa mang Mujiarto to gak oleh bayaran ya wis lho tapi nek Pak Lurah Bagong tetep oleh bayaran nek Pak Mujiarto ya ora oleh wong iki sing diajak Mas Bagong kok mbok oleh Mujiarto. Lah nek ngono ku aku yo tak njaluk bayaran Bu Bagong. Ora iso wis kadung aku kok. Lah sampean lah Pak Bagong. Heh, lah aku njaluk Bu Bagong, piye nek njaluk Pak Gareng? Lah lah iya ta. Modele male manut aku. Ya ora manut ngono tapi asline kan Mas Mujiarto. Iya ta, Kak? Lah mudun piye gak sida ndagel? Lah, ayo ditutukno lakon iki takok sing jenenge Bagong sapa? Nih, masyarakat kene milih sapa yuk? Ya milih Mas Bagong. Mujiarto kulo candi. Kowe iki kok sembrono. Kowe iki aku ya lagi bengi iki mang dikandani Om Jabir iku mang nek jenenge ku Mujiarto. Mulane dadi peng lah gone dhuwit kok. Ya masih ngono ya ora wong kuwi kenang-kenangane akeh mbek aku ya panggah jenenge Bagong. Zaman biyen ne sapa sing menang sapa ning gak Bagong. Lah ngono kok jare kalah, ha wis disaki duwe. Ya Bagong iki kok. Oh, dadi ngeben tukang menang ya. Lho gak tahu kalah, alhamdulillah menang terus. Awakmu ya tahu ya. Oh, dhewek jelas nangis terus. Tolong Mas Mujiarto engko balekno kalae Mas Gepeng Mas yo. Ora usah, Le. Lha opo? Pak Kacung ing ngenes mati perkara kalah terus. Gepeng! Opo ku to? Itu sudah masa lalu. Lah iya masa lalu. Nah, masa lalu wis gak perlu diungkar-ungkar, ya to, Kak. Insyaallah yo uncene jek enom gak ada masalah kan? Biyen ya to, Kak. Tapi saiki wis dadi celuk bapak. Ya to, Kak. Saiki wis dipercaya karo masyarakat. Iya. Iki bengi iki dan seterusnya. Panjenenganipun Mas Lurah Bagong. Heeh. Ngemong masyarakat sambeng. Iya.
di samping ngemong bengi iki termasuk amal gedhen-gedhenan. Mergo apa nek trimo amal-amal yatim piatu sik kalah ambek amale bengi iki. Wis biasalah. Pakulinan lah. Bengi iki Mas Bagong nekakno rombongan ludruk ya bener ludruke dulure dhewe. Tapi tidak mengurangi hak sepeser pun. Dicukupi iso-iso diluwi. Insyaallah. Mulane amale bengi iki cara sak derajat dadi 27 derajat. Amin, amin ya robbal alamin. Mas Bagong nanggap ludruk sing mirsani ora wong sambing tok. Iya. Ora piyayi sambing tok. Luas bebas dari Lamongan, dari Jombang, dari Babat, garung bengi iki mirsani. Teko rene kabeh ya. Garung ndelok. Iya. Jati Lombok, Jati Trasi, lan hulek-hulek. Kene kok ngomongno bakul rujak sih teng kene iku, Bang. Maksude Mas Bagong bengi iki malam tasyukuran ya to, dipe nanggap hiburan siang mau dangdut. Dangdut kesenengane generasi muda. Iya. Bengi iki ludruk dan campur sari kesenengane ibu-ibu lan bapak-bapak. Iya. Nek dangdut kesenian modern. Tapi nek ludruk insyaallah iso dadi seniman sing langgeng. Sing aja sampe punah. Luwe-luwe manggone nduk Lamongan. Nok Lamongan. Ludruk Lamongan iki mok loro to. Nok loro sapa ae? Dika Indra karo Wahyu Budoyo. Mok loro. Sing nggawa jeneng termasuk Dika Indra. Iya. Sing bawa nama Kota Lamongan. Tetep Dika Indra. Juara dua. Ya, nasional lo Mas. Nasional. Nah, seluruh iya. Indonesia juara dua. Bagus. Ora trimo tingkat Jawa Timur. Cocok iya. Dadi sing nguasai kesenian se-Jawa Timur adalah Dika Indra. Dika Indra. Tapi sayang kok to. Apa lho? Masyarakat Lamongan ngajak maju. Lho ya iya to. Luwe-luwe bersatu. Mas Bagong ya Mas Bagong ya. Nih, engko nek Mas Mujiarto jadi kak kenal. Ya wis mbuh. Wis tapi kenal. Mbuh liyane kono pokok aku rohku ya panggah Mas Bagong. Aku wis pokoknya ya Kak, insyaallah lebih maju. Lebih maju. Mergo semboyane padha karo pahlawan. Kayak nyanyi-nyanyian. Wis enek sing maju mergo sing gawe lagu ancen wong perjuangan. Iya, pahlawan juga. Maju tak gentar, mundur tak gentar, membela yang benar. Maju tak gentar, hak kita diserang. Cocok. Maju tak gentar, tentu kita menang. Lah iki kan jaluk maju. Maju terus. Yo. Maju terus. Maju terus. Aja sampe mundur. Kenek apa kok saiki enek lagu sing ora kenek jak maju. Lho lagu apa ora enek? Mundur alon-alon. Berarti iki ngendoni ambek wong kate pengen maju. Lagune yo apa lagune coba? Heh, lagune yo apa coba yo? Wit lagune wong tandur. Lha iya yo apa coba? Aku mundur alon-alon. Ayo apa sih ngelakon? Lah kuwi mergo aku sadar aku sapa. Lah gak sadar berarti kowe gendem. Gendem sih, Bang. Aku mundur alon-alon mergo lapo kate tabui barang. Aku lo tanpa tabuan wis glinding. Gak pegel ta wis kecure mang. Biasae rego ini nggih tambah. Lah iya kok ganggu wong nyuwara. Aja le. Mbok garingan Mas Gepeng iki garingan. Garingan. Wis ora atik duduk. Lho pedes iki. Lah kok pedes? Panggah atik. Oh, kanggo duduk. Iya. Kanggo duduk le. Iya. Lah iya. Berarti lagune nek sing ngajak mundur. Itu kan lagu to Mas Gepeng. Aku mundur alon-alon. Mergo aku sadar. Terus apa wi? Apa wi? Aku sapa? Lho lali jenenge. Lah iya. Lah iya kuwi jenenge ra kenek dijak maju. Lho, kok iso gak kenek dijak maju ya apa? Kabeh Indonesia harus maju. Lah ki mengko aku mundur alon-alon. Mergo sadar aku sapa? Lho jenenge dhewe lali. Lho lah iya. Lah iya sapa? Lah sapa sing ngero? Oh ni, iku kan lagu to Mas Gepeng. Dadi ora kenek. Ora kenek. Digandeng. Oh gak niru lagu digandeng-gandengno gak usah, tapi tetep enek sing mundur Mas. Oh ngono. Nek gak iso mundur gak dadi. Iya. Ya apa? Lah wong tandur. Nah, wong tandur tetep mundur. Mundur. Nah, umpama alon-alon karo ngencepno. Heeh. Lah iki nek sampe maju rong jangka. Telung jangka. Tandure modar.
ngono kok iso sih bang ngono kok bang. Eh golek duit. Ayo supaya iki semarak dirokno dangdut. Oke. Okay. Nah, coba. Ayo. Lagu rock. Iya tuh. Oke. Okay. Dikoplokno. Ayo. Ayo Mas Rego. Sing tang dung dung tang dung tang tang dung dung tang dung tang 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 kendel utang. Orang ngono. Sing tabuhane drum. Orang ngono, ngawur kene. Iki rego isih arek lho iku. Kok tulis ireng abang ya abang. Lah piye iku? Orang ngono. Duh tak. Duh tak. Duh tak. Duh tak. Duh tak. Tetak tak. Pakmu petak. Saiki wis gundul. Maksudnya musiknya manut Rego ae. Aku nek ngene iki ling almarhum seneng ae. Ayo, Mas Rego, musiknya ya. Jemberi wong. Lah kok jemberi wong ya apa sih? Lah nyapa joget polae koyo ngono. Dicocokno karo kendange. Lho masih cocok. Semangat. Oh gak atik pola kok to. Lho. Ngene to lho, duh tang. Dung tang tang dung dung tang. Lah ngene bayaran utuh kok lho. Ora ate ngoyo. Lah nek sampean ngoyo kuwi lumrah nek wis entekno panjer. Dadi golek tambahan. Tambahan apa? Omongan gak enak. Lah nek ngene tak lho kita lho. Lah apa ya penak wong kendange hot kok iso. Penak aku wis tau. Temen? Iya. Sing jajal tak coba ya. Iya. 1 2 4. Asik. Kendean sundul. Oh lo telon sing ngisor mengkeret. Wala ngesakno oh, sing dhuwur luwin cipe ngono. Kendean. Kok gak kroso to, Beng? Kendean. Kenaken oleh joget iki. Ngene ketane dutang. Dutang ta ndung-ndung teko kene. Langsung kendonono. Lho. Nek ngene ding teko dhuwur langsung sing setanono. Lho. Duh, kendhane nae lho ngono lho. Dadi munggah mudun. Heeh. Penak ya. Munggah mudun penak ya. Mbok penak, mbok gak. Temen ta? Tapi ya penak. Ayo coba. Ayo le, go. Jiro lupa. Di obo airnya.
di opo opo. Mama diobok-obok papa iku. Lah aku papa, papa aku ae peno mama tok ae. Lah iya. Aja nyandak papaku. Heeh wis. Kali papaku obok-obok mamamu engko. Batinku ceruku. Papa papa papa. Mama papa. Sakuran meriahe luar biasa. Iya. Ayo kenalno cewek kene ayo. Ngono ta? Iya. Sing aku penting mau kenal karo Mbak sapa mang? Mbak Inu. Mbak Puput. Oh, Mbak Iput. Iya, Mbak Iput. Eh, kono ki daleme jero. Daleme kono. Jero. Heeh. Sing kala pingenane nekakne awak dhewe. Sing dikidandan. Iya. Iya. Iki Mbak Iput jange tingkepan. Eh, jange tingkepan. Lho, lah Iput jange tingkepan. Lah pirang ulang tengi Mbak Iput? Akeh petang ulang. Bicang iting kepan nanggap di kaindra. Mbak Iput sing ting kepan. Iya, lah masa gak runaru kan mang. Lah masa pelayan ngono iso dadi. Pelayan aku main bal ngono model. Eh kuto cewek kuto. Hi. Cewek kuto. Ha iki dijak mundur alon-alon. Kudu watuk ta. Kudu watuk ta. Seri. Ngombe yo nek obat lawas penisilin. Oh. Nek obat nyar salep.
Nek obat tengah-tengah yudium. Kau ini ngerti kesehatan. Roke ireng. Sopo sih gak ro? Potongan sepan. Iki potongan zaman dulu sepan. Pupune ketok putih. Ndah neo. Apa ne? Nek adus. Nggo tas putih. Iya. Biasane arek ngene iki biasane sik sekolah aja digodho. Tapi aku nggodho ngerti carane wong nggodho. Mosok? Ora ngarah kleru sing duwe bojo. Lho. Tengerane gampang. Kenro ta? Ora paham dhewe carane ya apa? Carane tengerane. Nek rambut dipocong nok tengen sitok. Nok tengen. Berarti cik sekolah. Oh cik sekolah. Aja digodho. Aja digodho mergo iya. Cik ngasuh pendidikan. Cik sekolah. Iya, ngasuh ilmu. Nek ditaleni ngiwonengen. Ngiwonengen. Aja digodho. Wis enek sing nglamar. Wis duwe pacar. Padahal iki ya ora sisih ya ora ngiwonengen. Kunjung siji tapi morat marit. Lah iki jelas. Berarti perkosa wong. Ayo melok. Be aku kudu arep. Apa? Ndoki-ndoki. Aja rame-rame ana prawan liwat kene. Ayu ya rupane dasar dawa ya rambute. Coba waspada nopeng apa sing ana dodo. Bentuke kok padha gedine saklopo-klopo. Regane piro? Aku ke ono doi doi hi tinggalan mbak dok nanco modelnya arek iki tenang anteng. Masih di model corong ini dek tenang tok ae. Tenang. Gak banyak pola. Berarti dek. Gak kena digi sembrono. Gak kena sembarangan. Ya jalkon maju. Nyuwun sewu ning radi maju sekedhik mawon. Niki panjenengan ngagem nggen kula. Lha apa ngagem nggen sampeyan niki? Ki jenenge Mik. Mik. Wero jenenge MIC. Menunggu instruksi ketua. Iki Mang jenenge apa jarene? Mik. Ini peringisan kok niku. Aja peringisan opo kowe. Lah ya mari omong apa jenenge? Mik. Lah ya lah aku omong apa? Mik. Oh, dhewe barang. Ngomong apa? Sapa sing ngomong? Ngomong apa kok klopo-klopo? Hah? Klopo-klopo ngomong apa? Lho iki sapa? Mbok lambeku ngomong sing bener. Hah? Mbok aja menclamike dadi wong lanang. Cakok ganti wedi iki piye dadi? Mbok sing rodok sopan, lek pendidikan ku sing sopan. Durut agak wong kamu sopan santun awakmu. Ah, cocok iku. Durut tegas sopan santun karo wong kamu. Syukur. Wong lanang kok kurang ajar, celutak karo wong wedok. Apa karepmu? Aku gak iso omong. Ku tau. Gane jeding elek-elek ku tau. Aku gak kuat kok. Gak mati bergopo. Wedokan apa we? Wah, seje mukrim kok. Apa? Wong nyelathu kok ngene, ngene, mari ngono ugil-ugil, ugil-ugil. Ngono kuwi ya padha karo nggugah asu turu. Kok senggugah asu turu? Kene duwe asu ta? Heh. Kene duwe asu ta? Ya nggawa mang tapi turu. Kok modelmu kok niku? Lali tau, hati-hati nggo arek wedok iku hati-hati. Wong wedok iku ora padha. Enek sing galak, enek sing ngayem, kan ngono. Lah awan dhewek nyanyi kok, awan dhewek ora omong kok. Ugil-ugil, ugil-ugil. Apa njemberi wong? Ngene iki malah ponakmu puring. Lho, ngecaci ae lambene sik. Meneng piye srujune aku iman kuat. Ah ya ngono, wong lanang kudu beriman. Imane dikuatno dodo. Dodo ya kuat. Alhamdulillah weteng. Weteng ya kuat. Lah sing gak kuat sing endi? Lan sanes-sanesipun. Ya tinggalane mbadok kuwi ya. Aja digowo ta. Kaya aku lho tak tinggal nduk omah. Oh, tahu tak tinggal tak cendelno cagak. Terus aku mulai gondol tikus kok. Kaya aku coto telung dino. Wis sampean sing nyidhek aku tak kok dodoan ae. Ngene. Ya.
Wis niku nae kon, apa ngalirono. Rodok jauh nih lho, nek kekuatan niku, rodok jauh. Dikandani kancane iku dek pinter didik. Nah, cek pinter didik ngono lho. Aja akeh-akeh dek pintere didik ae andherono. Kan. Yo angel ibu iku to. Jangan ngene kok angel sih, Peng. Oh, ya ibu kok koyo ngene. Ya iso ngale ya ora maju ke depan. Miring ngene iso. Edan. Panjenengan edan nak sisi wong kiye. Bapak edan kali wong edan ngene tanggapan sepi. Iki wong nanggap ya tasakuran tok pokoke iki. Lurah sak Lamongan iki tasakuran tok iki pokoke. Oh niku. Yen liwat aku kelingan gubuk asmara piye nate taku antum taku antum tresno iki kok iso tanggo antum iki opo ngene niku kuwatno iki ngono joget iku goyang bro tambah nemen iki goto thuki brutu soalnya goyang itik apa yoga lah goyang apa goyang mentok lah kok goyang mentok sih lah sentuk kok kare ngendoke kok ni peringisan kok niku aku dadekno tarangan jare mang lagu iso kok niku iman kuat dapur namu kok niku wis ngene wis dikenal noai ya, nyon saya uning, namine sinten, kulo Rizky, gue, kulo Cak Warto, enggak ta, kulo Cak Warto, enggak ngaten mas, apa, dewe nunut, coba, nunut, enggak, tepangaken niki konco kulo, kak doyan aku, nek gak doyan kon makso suwe-suwe aku, ora doyan rupamu kayak bokok moncrot. Siapa kaya bung tok mantap? Awakmu. Kita omong ngono. Bener kaya blekok moncrot mengandung vitamin. Vitamin apa blekok moncrot tok vitamin kan niku. Oh iso. Vitamin. Niku model. Anu Mbak Rizki, mbon enggak ada pasangan napa dereng? Ah, kula tasih lega nok, Mas. Tasih bujangan. Tasih bujangan. Alhamdulillah. Pripun sampean dadi gandengan kula pripun? Panjenengan bujangan? Nggih. Kula nggih bujangan. Lah nggih sami-sami bujange lek ngoten. Lah niki kanca kula bajingan. Kak layak potongane pantes kok gak gono penjarae. Lapo. Aku bajingan tapi setore rene. Hei, iki bose bajingan. Tapi lek gak ketara. Bujangan. Lah aku. Lah yo bujangan. Oh gak wong aku ro mang ora ngono wong. Bujangan. Mbak iki bujangan nggih? Iki bujangan. Lah kula nggih bujangan. Lah niki kanca kula Cak Gepeng nggih bujangan. Ah, aku mung paham ora. Bu ngene nyoro bujangan ngene. Lah aku mang yo apa? Mangap bajingan. Dadi dengerane apa? Apa ya mangap kuwi, Mas. Lho, mboten Cak Warto salah ngeten ngomong bajingan iku. Brengose dicukur dhisik baru ketara lek ngene. Nah, alon to dhisik. Nyapa? Sing dicukur apa? Wong wedok lho, nyuwun sewu lho ya, nyuwun sewu. Ya arek wedoke gak seneng karo brengos. Iya ta, Kak? Kak doyan karo wong brengos. Ora podo, Mas, ora podo. Ora anger wong wedok seneng rambut. Bae mosok. Iki cukuren. Mosok pengen kenal cah iki kurban brengos. Lah cinta karo aku yo gak apa-apa sik kebon brengos. Kono kan gak duwe brengos. Selera kan. Saene rambut dicukur. Brengos dicukur. Jenggot dicukur.
Simbar dicukur cek resi. Iki piye? Ya dicukur. Amo. Lah apa kamu? Tahu tak cukur uelek. Wong bar tak cukur aku gak percaya aku ngaco ngene. Alah jadun kaya iwak lomba-lomba. Berarti wong wedok iku gak padha selerane, enek sing seneng rambut dawa. Enek sing seneng brengos tipis, enek sing seneng gak duwe brengos. Nek iki jelas seneng gak duwe brengos. Ya wis, enek kon seneng ya gak apa-apa dingu wae, sak enek rambut dingu. Didawakno. Didawakno. Lah nek ngono salut aku. Lah iya wis babar. Sak eneke rambut dawa. Ya dingu dawa. Brengos. Ya dingu dawa kaya iki to. Jenggot. Ya dingu dawa. Simbar. Simbar ya dingu dawa. Iki piye? Ya dingu dawa to, Pe. Suker. Kowe nek ngono. Oh niku modelmu. Anu Mbak Rizky, nek dari gak ada pasangan niki momong kesempatan rasa enten waktu umpami penjenengan dados pacar kula yok nopo. Apa? Pacar. Jadi pacar sampean. Nggih. Kok glani lek ngomong kuwi lho. Apa mbok anggap terus aku ki bujangan? Sak karep-karepku dhewe nawak-nawakno. Anggap nang aku doyan ta ya apa? Apa? Kapok syukur. Mbok aja kaya ngono dadi wong lanang iku. Didelok-delok. Anggap mau ngajak murah, entah gampangan ngono. Wong sing dipilih. Kau pak kau kau bintu. Sing dipilih ke sore mengdewe kok. Podo ae. Eh? Podo ae kata pilih kabeh. Syukur podo. Aku ya rapopo. Pek. Eh? Berarti arek iki gak isoan. Gak isoan apa? Jadi nek awak dhewe ngomong Trisno kan wajar wong lanang di sini. Trisno kan gak ada masalah. Isian. Mungkin isin. Ya tak kak? Nah, terus? Tak SMS ae ya. SMS HP-mu ilang. Gak. Ate nyilih HP-ku. Momo tak WA ya apa? WA. WA-mu nyilih. Aja paketane entek. WA-mu ae lebokno WA-ku. Apa? WA-mu. Terus? Lebokno WA-ku. Mah. WA-mu koyo ngono rusuhe kok kon ngleboni aku kon iku lho. Ya wis nek no, bojoku yo nggo WA, WA-mu lebokno WA-ne bojoku. Nah, gak apa-apa wis. Nek nek tak gandeng gegermu. Lah iya lah bener sih, Peng. Lah nek WA-mu kon ngleboni WA-ku aku yo mo. Lah nek WA-ne bojomu kon ngleboni nggonku gak apa-apa. Ya aku sing gak oleh di. Kok di apa sih kon niku? Wong to kok di. Ngono. Iya, Mbak. Seneng karo. Nek kene aku Trisno. Dewe sing antri. Ora doyan kabeh. Rungokno kuping wong loro ya. Rungokno paribasanku iki. Ya ning ngono kok metiti. Gak serok, gak sutil, Cak. Cocok. Gak ketan, gak dawet. Oke. Gak doyan gak arep. Terus? Ya iki lho gambarku. Masa kena digambar mau ngangin. Iki lo gambarmu pelutut. Masa kena digambar. Terima kasih atas penyelatuamu. Ngono lo gue tau masih dicelatu wong lanang bangga. Randi rasa mangkel juga di dosa. Gue tau. Jauh omong kancane kok jemberi wong. Wis ngale saya gak ketok. Oh syukur ketatap gedang. Ayo. Nyirik-nyirik nuwabrak gedang. Meneng ya? Meneng piye? Undi lambi kok. Kono aja melok-melok. Ya. Nyapa? Dosa neraka tak sanggone dhewe. Aku isin lho, Peng. Kok to? Aku isin alon sik. Nek dagelan, dagelan sak warta cage, Peng. Aja jagakne neraka. Panggah mlebu swarga. Iya iya to. Sampean mbek aku panggah mlebu swarga. Iya iya. Tapi cangkeme dikek neraka. Lha iya, Peng. Wis bapak, dosa neraka tak lakonane dhewe. Kon aja melok-melok, ya. Lha nyapa? Wis konduk kene ae, meneng ae. Lho, kok wis, meneng wong kan. Wis meneng ae pokoke, wis ta. Aku dinyek Peng karo arek wedok. Aku ndagel wis pirang puluh tahun, ya ta. Aku dinyek arek wedok lagi bengi iki. Katik bengi iki tasakurane Pak Lurah lho ya. Isin lho Peng sing nonton wong sak meneh kae. Berarti warto kan elek-eleke wong lanang. Isin. Isin. Isin ya aja metu. Lah wong izin ta metune dhisiki. Iki piye kota iki? Maksude metu dhisiki kan nyambut gawe, tapi nek masalah dhisik karo arek wedok, aku dipadakno karo iki, Bang. Ya nyuwun sewu lho, nyuwun sewu. Ya nyuwun sewu lho. Lah nek awakmu percaya dipadakno karo iki mang percaya kaya ngene lho ya. Ya padha nek iki. Lah nek warta ya gak padha. Alon to dhisik. Kota. Nyekel ya nyekel. Tapi iki nemplek lambe.
iki mancep daging. Lah sing gak ro sapa? Lah kok mbok cewer ngene, anggitmu iki suket grinting. Roro buta. Loro. Kan lagi tak cewer tok loro. Loro ndi atiku dipadakno karo gak serok, gak sutil, gak arep, gak doyan. Gak melok, gak kindil, gak arep, gak doyan. Ki gambarmu. Iya toh gak isin aku. Lho, kok isin aku kok gak isin? Nyuwun sewu lho ya. Nek awakmu gak diisin gak masalah. Mergo kon wis elek. Jeje karo Warto kan sik ganteng. Masa aku elek. Hah? Iya toh gak? Ya telungane sing ganteng sik lumpuk runu. Bar nonten ono kene. Aja melok-melok kon. Sik kate nanti aku pengen roh. Cintaku kan ditolak. Terus? Dan nek wis cinta ditolak, dukun bertindak. Kate ngomong apa kon? Lah dukun bertindak kate njalukno nang dukun. Ya iyalah. Alon to dhisik. Warto wadakno. Dukun iki siji loro sing temen go to. Kadang sing saman parani. Dukune dhewe kuwi biyen nanane dukun golek pulian. Mergo biyen yo kebimbang cah wedok. Kate moro nang dukun. Kono aja kate ngedem aku. Kono aja usah ngedem aku. Panas peng iki. Panas peng. Panas yo payungan. Eh angge tau panase sengenge. Go to budalmu mbek aku pamit bojo sampean. Bojo apa? Lho bojo apa? Lah nek omah aku mau nduwe bojo gak isin peng dinyare wedok ngene iki mang. Gak isin aku. Wis aja melok-melok kon. Dosa neraka tak song. Kon nduk kene aja melok-melok. Lho iki piye kok lali karo Yang Pur iki? Sopo? Yang Pur. Lho iki mang duduk Yang Pur iki. Iki Rizki. Rizki. Lah iya isin aku peng. Lah isin dan nek kuwi kena Yang Pur piye? Yang Pur ya sing duwe anak Pur kuwi lho. Lah cempemu nang omah telu. Aduh panas mata peteng. Mari pat peteng kae. Pet peteng iki mripat iki peteng iki. Peteng yo nggo sentolo. Ora. Diten ora, Nduk. Nglalar pager kon kena warta wis ta. Ora ngentekno amplop suwengi iki kon. Lho suwengi apa mbok jaluk panjer wingenane kok. Kok bengi iki wis ora nampa ngono dadak. Aja oleh ropelan gak jedir memang. Wah, lah piye lah kok to jalukno nang dukun nek. Lho lah aku. Lho nek kena goto aku agak uman. Bocah semploh ini ngono. Alah lah iki disi-disian iki. Goto golek dukun dhewek ya golek wong tuwek. Sepi. Wong tuane ya gak enek. Sepi, tapi lawange kok dingakno. Gak urus wis. Panas atiku. Alah, sampai menggos-menggos aku. Numpak sepeda ontel ya. Untunge gak ada omahe Mbah Bandi. Ya Allah. Wong lanang dinyek wong wedok. Nang pira? Kenal aku sak Lamongan wis kenal aku kabeh. Iki mang tak jalukno ngene Mbah Bandi. Gawani gedang. Pane arek wedok iki biasane senengane gedang. Iki mang nang ngene Mbah Bandi lapo to? Anu Mbah, aku dinyak arek wedok. Jenenge sapa? Rizki. Rizki gedang iki gawon. Gedang kuwi dipangan nek wis ngeleki kon. Temen tambah. Nggih Mbah matur suwun. Amplope niki Mbah. Ra usah. Meneh-meneh ae bali orene jari ngono. Menang. Memang bismillahirrahmanirrahim. Dungane. Bismillahirrahmanirrahim. Lho lali. Waduh gak sedo kenek iki engko. Piye mang? Bismillahirrahmanirrahim. Sun matek ajiku wedhus brucul. Lho engko gak kenek rezeki nang kenek weduse engko. Tapi jopo ya elek tapi mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun masang jopo nang ngene gedang. Jopone wedhus brucul.
gak gambul-gambul tanggul, gambulo jabang bayini rezeki. Til krontal krantil. Kandile sopo sing pating kerandul, kandile kandul. Salah katur. Salah katur. Salah katur. Mangan gedangku kenek salah katurku. Rizki lawang guri saulu jembare. Wah, laik. Assalamualaikum salam. Alah gak mangkeling aku. Wis ta ditutup ana godhong plastik dhewek gak mangkeling. Nek iki gedange warto. Ketawa ropo uret. Lah iki lek gedang kesaipet iki lho. Cilik kate kuret. Lah ngene kok Rizki apa ya seneng gedang saipet ngene. Gelender ilang. Alah lah iki kedisian guto. Gawa ae nang isor. Ha nek ngene ora dipangan Rizki, Rizki jelas jembek enek pangan anak ngisor. Kate dukun kondi kuwi mang masuk mandi. Seje ben dhewe. Guri-guri tapi oleh suwo akeh. Gedangin dhewe selonjor. Ala lha iki lho kok cacak entek sak ugle mblenger. Ngene golek gedang ya gedhi, rada bengkong. Ah iki Rizki jelas mangan gedang iki. Kate gedang kok nggone Mbah Jambon. Mbah Jambon. Gedange ya kenceng gedhi ngene iki. Aku mung dielingno peng. Lah kowe kok seneng karo cah wedok dungaren? Sopo? Namine Rizki, Mbah. Oh, Rizki. Kowe engko nek kedisian warta kowe aja metu ngarep, metu pawon. Wingko Rizki mesti kena. Nggih, lah pundi Mbah syaraté iki? Lho, gedang sakmene gedhine. Mbah Jambon. Dilawan. Rizki mesti golek Mbah Jambon. Piye mang subuhe mang? Subuhe aja lali ya, pengen nek lali gak mandi. Wah, la iki lali masa aku bali rono. Engko nang wonge wis keturon. Piye? Oh iya iya iya. Ngene mang. Bismillahirrahmanirrahim. Sun matek ajiku jaran goyang. Tak goyang nok tengahe latar. Entuk ndi banyu ya ngasu. Cemetiku sodo lanang sapiro gede nih asalu bae. Tak sebet no gunung jugruk sebet no segoro asap. Dah neo iwae akosel akosel. Teko welas teko asih teko alas matane kare sise. Til jabar til Rizki mana gak kanti lowong tetel tak ide kantil. Rep jabal rep jabang bayine siti gak sirpo. Wong sak kuburan padha sirep. Asak-asaka duk mama iya. Asak-asaka duk mama iya. Asak-asaka duk mama iya. Rizki kebimbang gepeng tak kayak gini pelek. Gedange warto pangan semut. Semute golek warto. Iki dipangan Rizki. Rizki mangan gedangku berkat Mbah Jambon. Mulai ini mesti luwe. Lah nang kene dikake gedang. Kok ngerti seneng aku gedang sing gede koyo ini. Cek tak pangane. Loh. Ya apa sih bapak iki rek?
Wong dile gedang kok gak mesti blas iki lho. Lah yo eman-eman iki babak kene ae. Iku tak pangane pemundur dipangan semut. Duh. Tapi kok cilik. Tapi gak popo sih. Iku kok gak entek aku. Iki tak pangane. Tapi cilik olegi ya, kayak Cak Warto. Enak, kayak Cak Warto. Nggak mari mangan gedang, kok aku boleh ketok-ketokan Cak Warto ini. Cak Warto. Cak Warto aku rapiin Cak Warto. Seneng aku bareng Bapak Mudiarto nekakno lutur di Kalindra. Ayo penonton cewek-cewek sing gak tau metu padha metu kabeh. Cewek sampean budal nontok lutur di Kalindra. Iki sandale merke New Era. Siji maneh karo cewek karang tengah, sandale merke Cassandra. Siji maneh karo Desa Melarek. Budal nontok kayak sandalan, tapi nggak sepatu kok. Bayo bareng nontok cewek karo bapak karo makne tak takoni kok menengai. Data aku di kandang karo punane Pak Mudiarto, Pak Kabul nih sampean iki kepingin kenal cewek kene, sampean iso syair atau pantun dianggap bareng nontok makne karo bapak ini lugu bareng karo anake aku nyedek. Aku mau nyanyi pantun. Ciu deh gambar manuk. Artinya aku melu apa itu. Data arek langsung nyauri. Oleh nyauri kok ini. Ciu sak kabul sak gelase. Aku melu sak lawase. Bareng no tetak no. Makne ngelok no aku. Yo nyanyi pantun yo. Ciu gak ombo. Kok nak melok aku tak sawat botol. Ya aku yo pegel sih. Wong urus aku karo anake kok makne melok-melok. Bareng ora tak wales talokno. Tuku sewek kok ditalani karet, tuwek-tuwek kok cerewet. Bapakne ngelokno aku. Golek kayu kok dicukleki arep oleh mantu gapleki. Genti talokno. Ana tekek kleken bekecot tuwek-tuwek kakean cocot. Beyah-beyah. Bareng Pak Mudiarto digawe biyo sing rewang pirang-pirang. Lho ngono iku lho tanpa dikongkon karo dhewe. Sing masak ya nek dhewe, bagian jajan nek dhewe, bagian kora-kora nek dhewe. Sing bagian masak aku ro jenenge Mbak Sriani. Masakane rawon enak. Sayang kasih ning titik. Terus Mbak Pipit bagian jajan. Sawur neng aku, Jan. Datak sing bagian kora-kora lo, onok diwean. Mbak Suwari. Walah, yo, kebangetan. Barengan iki lo. Lagi apa iki? Walah. Anak wedok yang ini iki lo, rek. Metu gilu oleh panganan. Pengen tak pikir-pikir anak wedok karo anak lanang. Di apa-apa ini bener karo wong tuwek. Ini anak wedok. Anak wedok masak pedes titik ini karo wong tuwek. Tapi ini anak lanang
radio wis taun ngomong karo bapake, Pak, omah mburi tak peke ya ngono. Yalah, lah. Iki gedang musim rendengan gede-gede ngono. Enak lek. Kata gedang sobo gaji. Loh. Lah kok kepeng sing liwar-liwer. Kepeng bengkong. Kok macet tak sih rek? Duh, peng, kepeng. Enggak mau. Duh, kok boleh kayak gini? Ngeleki aku. Seorang mungkin. Gepeng tak pengin melok-melok, iki urusanku. Hei. Lha apa? Lho ta? Lha apa? Kabar elek. Kabar apa? Nggo gedang. Gedang kondi. Eh, kok kandhani ta? Kok kandhani. Gak percaya nek dheweki paham. Gedang apa? Gedang kondi. Gedang apa? Sing nak dingklik mela. Gedangnya cuwilik mungker. Ih. Kok kandhani ta? Jumbul. Lah kok jare nak dingklik? Bukane wong ruliane awakmu lho. Sing nduwuri kontok. Dibayar piro mbek gepeng? Disogok takut. Sogok ya moh aku. Padha lanange sogok-sogok. Aja dikandhani lho ya. Awas ya kandhani. Udah. Pokoke buketine sing penting buketine. Si. Gedang nak dhuwur dingklik, menggedang sampean to. Cilik. Rene. Aja banter-banter. Wis babane kon roh, kon ae sing roh. Resiku tak sanggone dhewe. Aku lak wis ngomong ngarep. Iya. Dosa neraka tak sanggone dhewe kon aja melok-melok. Iya. Tetep neraka. Sing penting arep wedok cek kenek aku. Tetep neraka wis urusan wis mlebu neraka. Bocahe ra kena. Dirubung semut. Lah kok dirubung semut lha apa? Lah gedang nak dingklik. Tak gua nang ngisor. Duh. Sing tak dekek gedange dhewek nang dhuwur dingklik. Lah gedangku? Tak gua to, gedang kondi. Kondi. Kok ngene Mbah Bandi? Heh, ngene Mbah Bandi. Mangkano aku rono kok oh pun kalah dhisik wis gepeng ngono. Niki wae wonten daya mriki ngono. Aku oper alih nanggone Mbah Jambon. Cak. Lah kon kok ro? Ya, dhewek gedangku tak kek dhuwur sing mangan jelas rezeki. Cak. Lho, wis goleki. Antri. Cak, aku kawinen, Cak. Lah, piye kok to? Eh, gone bakul jamu sing mandi nanti.
Jamu jago. Tikuan lho. Dhewek ben keluruk terus. Kidule kantor polisi lho. Padahal nek dibanding Rizky ben dhewek kena men lanangan. Eh, ketuwean lanangan. Sapa tuwek? Kon. Lah kok gak diparani codot? Ini modelmu, ngeri ke umurnya cek piro telu likur ya kok. Rungokno, cak, gepeng aku kawinan. Ayo aku selalu gak tahan, ayo nang kau aja. Podo dedek. Nderek, ndewek ngene ke nyertum. Es gak kuat ya? Merambat turu tusuk. Eh, jane kon tikus. Ayo ta, cak. Iya ya dek, aku tanggung jawab. Wis ta, sampean tetep dadi BODYO. Oh, Bendoyo. Benduk, eh? Bojo. Lho, jere BODYO. Nek aku kula leken brengos. DOBD anu yo Bendoyo kon. Ya, Dik, dhewe wis nang ngarep sampean, Dik. Cawarto. Assalamualaikum salam. Lho, kene, Dik. Sik, salah krungon aku. Piye, Dik? Goleki sapa sampean? Goleki sampean. Sampean sapa? Ayo golek penghulue nang kawasa iki. Goleki Cak Warto. Loh, sik jim lah gedangku sapa sing mangan? Sik iki jane gak adil iki. Lha kok gak adil ya apa kon? Lah gedange dhewe gedhi. Heeh. Takek kursi. Heeh. Lah terus iki goleki sampean. Lah ya berarti iki mangan gedangku. Gedang sing cilik mang. Sing cilik mang. Lah nek arek wedok iki mangan sing gedhi kan gak entek. Loh, lah terus gedangku sapa sing mangan? Ya gak ero. Takokno iki lho mesti ro. Takokno iki lho. Sing mangan. Takokno iki lho. Gedang. Lho, gotok kok nyeluki jenengku. Mas Gepeng. Lho, gotok engko nang iki sing mangan gedangku. Katedan. Mas Gepeng. Kok tak biak tok gegermu. Aku garapan Mas Gepeng. Garap jember. Ayo ke Mas Gepeng, ayo. Katedan niate ngeragas kowe. Awakmu botoh apa omongan terus terang. Aku sembarang duwe Mas Gepeng. Sembarang duwe lah aku ngerabi awakmu duwe anak sundel buntet aku. Mas Gepeng. Kok dedak? Saja lo mu sak omonganmu tak tukok. Peng turutono lho, nek gak kon rabi dosa lho. Kek turutono peng. Turutono. Aku ayo nang digarap peng lho, Mas. Lah tumon aku kate dimiki. Seneng lah sing tak mi apane. Abot-abot aku dadi wong wedok setya karo awakku, Mas. Iku to, lah nek dhewe ngrabi iki padha karo aku ngrabi seken. Paketan. Awakmu tak tukokno mobil. Mobil batu telu. Batu mentek mobile bongko. Mobil plastik. Tak Mas Gepeng, ayo to Mas. Kowe ngajak bulan madu nyambi karo aku. Madu mongso. Gak usah dhata nyang Bali, nang Jogja gak usah. Nah nanti. Nang kuburan ae. Goto, ijol goto, ijol. Ijol. Dek, tak ijolno Cak Gepeng ya. Mok. Nek Kak Warto. Gelem. Ya, gak gelem kok. Mas, aku karep gelem. Entak gedro lambemu. Kate bongkok engko sekarat. Kebangetan Mas Gepeng, Mas Gepeng. Rabi apane wong iki dipangan asu dilepeh. Anjane asune lara. Raimu iki lho kok mangan gedangku lapo. Akeh panganan. Lho pokoke aku mari iku mang terus kacok-kacok sampean Mas Gepeng. Amat banjabun kemanden. Sik cim ambune kelekmu ngene. Ayo aku tuh mutah aku dewe gak kuat tak selamat aku nyimpen ke mengtiti aku tau tak tambahan aneh ala kolung ah kok dijak omong Mas Gepeng ayo Mas ini lo kota sulat nyesek jere
Bismillahirrahmanirrahim. Asakasakaduk mama iya. Majabun asakasakaduk mama iya. Majabun asakasakaduk mama iya. Alhamdulillah Mbak Jambun mandi tenang. Iki lah Rizki. Iki anakku. Loh. Iki, hah? Aku lapo kok. Loh. Awakmu kok jajak karo arek lanang iki? Iki kok sapa? Eh kok aja entek ngeroyok wartoku lho. Iki calon bojoku. Iki anak sampean. Iki sampean niku. Iki anakku. Asak-asakaduk mama iya. Mas Depe. Oh, kumatna. Kumatna. Bismillahirrahmanirrahim. Asak-asakaduk mama iya. Paras. Asak-asakaduk mama iya. Pak Rabi. Iya. Asak-asakaduk mama iya. Cak kabul. Cak, ayo cak. Wis teko ndi-ndi lho. Tak delep nang kali lho kok. Ayo cak, ayo kok. Asak-asakaduk mama iya. Sik, iki kok iso kaya kene iki piye kaitane? Lah nopo? Aja nyedek. Aja nyedek-nyedek iki calon bojoku iki. Kowe lah anakku sih lho. Lah apa ya iki calon iki? Aku ganti bapak kok. Aku ganti bapak. Kok ganti bapak aku? Betul, nek tambani ngesakno lali karo pake. Lha apa? Ngesakno lali karo pake. Ora apa-apa, yo ngene iki wartone wis kadung berbaut. Lho berbaut. Lha apa? Lha beredrak iki engko. Lah iya, berbuat. Lho wae yo ngono, wis ora tak rabi dek yo. Iya. Nek umpama aku wis duwe bojo piye? Gak apa-apa, mbok gembokno mak yo trimo. Lho wis loro e, Dik. Gak apa-apa nomor 3 aku juga terima. Kon yo gelem. Gota, eh nek gantek aku ngeyono. Hei. Tak sapuk ora ibu tak. Acak-acak ayo. Ayo, tak niki sinten iki? Iki ngono anakku lho. Saestu ta? Iya sih. Eh, Dik. Direski bapak sampean ta? Dudu. Lho, lali Gota ngesakno. Tak ngakoni aku nek bapakmu. Ya ancen du bapakku. Tambah nono Gota. Bapakku sampean koyo ngono apa di bapakku. Ngesakno. Tambah nono kuwi engko ngesakno. Bismillahirrahmanirrahim. Salah kadur. Salah kadur. Salah kadur. Resi. Lho. Arep elek piye-piye iki aku wong tuamu. Sing gawe awakmu iku aku piye? Lho Pak, sampean. Lelen. Lho, lha aku lha meneh kene mau. Eh, calon bojoku, Dek. Ojo dicetek karo aku. Lha calon bojoku kon. Sopo sih arep dadi bojomu lho sopo? Awakmu, Dek. Aku lho gak doyan karo amu to, Warto. Glani ngomong sok jeplak ae. Lho, lha iku sing pas iku sing pas. Lho. Hei. Pak. Pak iki apa sih, Pak? Piye? Niki mau perbuatan kula, Pak. Oh, mbak kon sarta. Nggih. Awakmu niki sing damel ngeten niki anak sampean niku kula. Nah. Mergo anak sampean mboten sopan kali kula. Lho gak sopan ya apa sih, Mas? Lah nek anak sampean mboten seneng kula, kudune kan ngomong transparan mawon. Napa entene? Lah kok gawe paribasan to, Pak? Anak sampean-sampean ulangi ta? Nyelatu sapa? Lah niku wau, aku dijeri dadi wong tuwek. Nggih. Nek utiri anak nuruti sing apik. Nggih. Apa ya nak ceritane warta kaya ngene, Bang? Lah wong aku ki mlaku lho, Pak. Nah. Aku tuku buku sih, Pak. Lah kok ngomong aneh-aneh sing jane nang jemunuk loro nang dodo. Sing jemunuk ngene-ngene kan gak sopan ya, Pak, celatu sih, Pak. Tak kandhani nak. Nggih, ya napa, Pak? Sampean iki umpama tresno karo anakku karo sapa ae, aja sampe nganggo lambaran, nganggo japa mantra. Lah oh. Kula panas ya, Pak, emosi kula. Berarti ngeten iki. Emosi sing salah aku. Termasuk padha salahe nggih, Pak nggih. Awakmu ya ngono nduk, Rizki. Nggih. Umpama ditaruh ora seneng kudu sing apik, sing sopan santun. Eling-eling wong Jawa iki gudange tata krama sopan santun. Nah, lak ngoten e, Pak. Ya wis, nanti. Dadi niki kula lakoni, Pak. Dadi sing damel yoga sampean ngeten niku mboten enten loro telu siji namung kula. Lah sing damel sampean kaya ngoten nggih gepeng. Dewe. Nah, dewe. Kali wong tuane melok-melok, kecandak kecangking. Wah, wis parah. Nah,
Wis ngene ae, Dik. Nek pancene aku salah, aku njaluk pangapura. Wis gak tak baleni maneh. Mergo tresno nek didukukno iku paling suwi ya 1 bulan. Mari ngono luntur maneh. Luntur wis gak seneng. Iya. Ngapunten sing kata Pak nggih. Padha-padha. Ya, Dik, hati-hati ya. Hati-hati ya. Ya wis, Bang, aja sampe dipindhone ya. Nggih, Pak. Saiki sing baku. Ayo beribur. Ndelok di Kaindra bengi semalam suntuk. Ini lakoni ya? Iya no. Ludrukan? Iya. Gak campur sari? Gak, iki ludrukan. Lakoni apa Mbak Kabul? Lakoni ku ayo tak dudun nonon jurusing baku ayo nontok pentasin ludruk Dika Indra. Ayo nontok ayo.